Sada dewa kayangan ana rembug ngarungi pari. Ana randha nek turu gak kotangan ngelimbruk. Direne medeni. Iku lodong kenek digawe tamba adem Pak Lek. Tuku sasek digawe capil senajan tuwek sik pinter ngetril. Pinara ingkang seketa mirengaken kidungan. Surabaya tondang kesuwur minangka ibu kotane Jawa. Timur kampung bersih dolor sarwa teratur masyarakat awet akeh sing gerbang kertas susila dadi pelebaran kota Indamarti pancen kesanya Surabaya telur dadi kota metropolitan industri dagang maritim lan anane industri dadi kenyataan meningkatno ekonomi ngurangi pengangguran. Kesempatan telur kancane para nomen sing duwe keahlian uga ketram Surabaya wis 709 taun iki dadekno cerahe halan jati.
Surabaya sampak teka luar negeri wong manca negara padha kabeh menungso kanggonan negeri Cilimo ana sing cilik la ana sing dawa iki ngono kenek digawe tuladha Sabta Pesona Kutha Surabaya sing nomor 1 Triti Jempolan Dek Surabaya ana Tugu Pahlawan ana kebon binatang uga pantai Kenjeran paling cocok kanggo para wisatawan nomor 2 Tridi Penuding mula ayo padha dieling-eling Dek Surabaya ana beteng miring nek ndek Benawa ana jurang kuping nomor 3 Tridi Penunjul panganan khas Surabaya pancen wis kasuwur sejepe semanggi lekoe rujak cingur lontong balap tahu tek lan tahu campur sing nomor 4 Tridi manis di Surabaya nek bangun gak wis tertib indah aman lan dinamis ramah-tamah sing disenengi para turis nomor 5 Tridi Centian Surabaya disebut kota pahlawan pantang mundur ngadepi tantangan siap menuju kota metropolitan ayo bersama Ludro Budi Wijaya Desa Ketapang Kuning Kecamatan Kudu Kabupaten Jombang pimpinannya Bapak Syahid Pribadi kasetnya meluap kaset tape kaset VCD pun ambiar gak karo-karuan tanggapannya gak tahu prai mulai bulan 4 bulan 5 6 7 8 9 10 alah luwe-luwe mulai bulan 6 sampai bulan 9 situk kan tanggalan sing prai mboten pamer kenyataan alhamdulillah diridhoi dari Gusti Allah nyambut gawe ngludruk ngene kok ya cukup disandang lan dipangan ngene ya kena dirapi wayuh bareng
Bengi iki nyambut gawe nek ngene daleme Bala dhewe Mas Haryono hajate kitanan sunatan. Ya muga-muga mari nanggap ludruk Budi Wijaya ya Mas Haryono sak keluarga. Nek duwe gawe bengi iki diridhoi dening Gusti Allah. Didono blaine cicikno rezekine lancarno usahane slamet sak keluargane Mas Haryono kabeh. Allahumma amin. Sing penting nggih zaman sakniki sing penting lho niki nyambut gawe sembarang apa mawon apik asal gak gawe kapitunane liyan gak pek pinek barang liyan aja gawe gelane liyan monggo sing ati-ati ngomong awake dhewe-dhewe lah nek nyambut gawe cek dagang cek tani cek sembarang sing penting aja sampai saing-saingan lho niku pesen kula. Saiki ses kameng awes padha ditrapne masyarakat kabeh melu ninggake butuh tentrem aman lingkungane ayo sing rukun barek tangga-tanggahan guyub rukun bebarengan jaga kampung jaga giliran kanggo keamanan ojo welehan ojo bantelan ojo welehan ojo bantelan nyekel maling mas pancen yok kangelan ojo sembrono kudu waspada ojo sembrono kudu waspada gawe kerukunan kanggo numpes kejahatan ses kamling wis padha ditrapne masyarakat kabeh melu ninggake butuh tentrem aman lingkungane ayo sing rukun barek tangga-tanggahan guyub rukun bebarengan jaga kampung jaga giliran kanggo keamanan ojo welehan ojo bandelan ojo welehan ojo bandelan nyekel maling mas pancen yo kangelan ojo sembrono kudu waspada ojo sembrono kudu waspada gawe kerukunan kanggo numpes kejahatan. Kabeh wis tak kidungno iso ngerti kewajibane dhewe-dhewe kerukunan kampung ya wis tak kidungno supaya ditiru ambek masyarakat sing manggon ning desa. Saiki karek hiburane ngetokno kanca situ enggah cek tambah rame cek tambah semarak cak sampe cek jaman berjuang jur kelingan anak lanang pian tak open ya saiki tak sampe ngurusi nyambut gawe iki apa? Durung ditokno wis metu. Kudu metu. Dadi empet saya kok. Ya ra iso kudu metu kok.
Lho atas metune awakmu ngempet kok gak iso ditik napa ya metu ngono lho. Wayahe metu kok gak metu. Ngempet kok gak gelem. Maju rono sik ora disoting. Meringi ndodono untumu sing tak genteng-genteng kok. Maju. Jarene wis menang keturutan cah sampe sing dijajang piyen ninggal janji bersaksi apa lali lho kaya sing temen apa rek joget kono sisi kiwa kono gambaranmu cek jelas menenek dadi cek gak kobong gaya potonganmu kaya teletabis Eling pacarku aku. siapa? Yupi. masa nonton ning gunung tak sajong tegak jatuh yen mendung tak pilih capek gunung sing penak lho gak iya Ayo dangdut toh. oh kurang keras lah siapa? kurang keras tak dangdut ya Sokoro bisa nyawang gunung desa dadi reja kene ora ilang ngene padha ora apa ya iki keras lho syukur kon ayo kate kok rono panjak kenjang Raden rono ayo sak katokmu kok deh musuh cak waras baca ana kowe baca ana kono lho baca ana kono lho tak ambil kono baca ana ya Ayo terus. getno Ya. getno ya serpeng sengkut Wasna tukang arep koyo terkok sayuti. Awas, getno buanter lu kodine. Setakne sepi. lapo Bengi iki main gore daleme sapa? Mas Haryono Main daleme Gokno. Mas ngono gak iso mbok ngajeni liyan apa apa iki ditanggap lu tekan kene iki gak disangoni gak ditambahi apa kon kok Gokno iki dek dulurku. masyaallah gak layak rek lamun nyeluk kok kemeguk sik rene dulur ter ta Nek aku mbek Gokno iki wong liya. terus Bojone Gokno mbek bojoku. oh berarti pripian bojone Mas Haryono mbek bojomu hitung Wong sede. Pak Gokno. wah ya ngono kok kaget Ambek aku bapakku. lah iki engko rasane ketemu dulur ta Ora kenal kok. dibandingkan ambek Mas Haryono gak ana apa-apane Dulur akrab. Dulur temu gede. dulur ketemu gede Heeh. kon tak omongi ya pe ya Ya apa? nek awakmu dadi dulure Mas Haryono iki gak pantes Nek sing pantes. jane ya kon cuma gak tak omongi kon iki dulur mbak aku jane dulur ketokonir dulur tunggal ukiran tunggal pak Ya aku iki iya cuma gak tak omongi kon tunggal bapak saja. mbok Ceritane piye? biyen bapake ya bapakku ya bapakmu lah ahli topo Heeh. topo nang gunung Pucangan ngono sih bareng topo wis ana 2 wulan ketrima bareng ketrima ana widodari teko padha kebimbang ambek bapak bareng widodari kebimbang ambek bapak kumpul ambek bapak ya nduk ngene gunung Pucangan kono jangkep 2 wulan widodari dikumpuli bapak mbobot Oh, bapak cek kurang ajar. bareng suwe bobotan gede lahir
Ponang jabang bayi lahir lanang dadine gedhe aku. Dadi awakmu iki anake Widodari turunane bapak. Lah kon yo iya padha ae. Mari gedhekno aku widodari nang kayangan maneh. Wiber. Bapak nerusno apa? Udan angin bledek ngampar-ngampar bapak keglondong teko Gunung Pucangan. Heeh. Diyer natap wit asem, ndak gak ngerti nduk wit asem iku ngono kere senden. Gak iso. Bareng kere kemang nulungi bapak wong bapak keglondong. Bareng mari ditulungi dadak kere seneng ambek bapak, dikumpule ambek bapak terus mbobot. Ya. Bareng bobot gede mbabarno lair coer lanang dirambut gede wujute kon. Dadi aku anake kere. Mas Haryono lho. Tapi awakmu mbak aku sede. Wis ora sede apa? Awakmu ki anake widodari, aku anake kere, ana kateke. Kathek apa? Lah iki apa lho? Ki kateke. Kon kok seluruh teh? Mergo kon anake Widodari. tapi buta. Ngenyek ngene iki lara atimu. Lara atimu nek tak lono anake kere. Kere-kere pokoke urip. Lah aku rene iki mung ora dhewe, Bi. Ane sapa? Wah, kancaku tak jak rene kabeh. Nyung-kuyung hajate Mas Haryono. Muga-muga kalis ing sambikala aja nemoni Rubida, mari nanggap awake dhewe bersama Lutruk Budi Wijaya. Mas Haryono sak keluarga diparingi rezeki sing akeh, dicidhekno rezekine ditono blaine. Engko nek mari tak dongakno ngene. Napa? Mangan cek oleh imbuh kok. Masih mangane gak kok dongakno nek mangane Mas Haryono ya didakno. Kon ambek sapa mang? Ambek konte. Kabeh nglumpuk. Ngelompok kabeh. Berarti ya kebenaran temen gak ono acara liya. Tadi padha nglumpuk. Kok dene hajate Mas Haryono. Alhamdulillah, matur nuwun. Iki nang apa, Pi? Nang apa? Iki kok celuk Bi iki. Moro-moro sentalapku dipancal. Kok mbak-mbak iki mbak sapa? Sing kok celuk mbok iki lho sapa? Saya dadi mbok iku kon goblok. Kowe iki ketel apa? Lakone sarip katakno. La ilaha illallah. Gak layak sentalapku kok pancal. Saking medine jubrondo ngono lho. Kon iki apa? Aku sarip iku mboke sarip, lah kon rondone. Mbok Lakon sarep. Iki mang ludrukan gawe lakon sarep. Kon saripe selabi londone aku mboke ora gelem ngomong-ngomong. Mbok. Mbok. Terus aku ngomong apa iki? Nyidhi ana kene, Mbok. Aku kangen Riko, Mbok. Cocok nek iki anakmu, Pe. Iki mbokmu cocok. Dasare mbokmu kaya wereng, kon kaya sotil. Lah kon kaya walang sangit. Mbok. Aduh, Mbok. Wis suwe gak petuk Riko kangen, Mbok. Aku, Mbok. Aduh. Mbok, wong jenenge Riko iku wong tuaku. Kapan koyo aku iso kepethuk Riko aku njaluk pangapura ya, Mbok ya. Suwe kok saking kangenku Mbok aku. Kait mringkili kok diinter-inter. Saking kangene goblok. Iku anak seloro. Lah apa kok kates tailane mbokne kok diintir-intir kaya. Mbok. Aku kate nyungken nang Riko kok. Oh, anak Salah nang Riko pura-pura. Wong ngene kok kate balik nang ngomprong. Wis suwe. jangan tambah gede kok tambah seloro. Sampai teng-teng jar aku. Aku diperondo, aku dilekno ya, Mbok ya. Oh, anakku sarep. Iku enak apa nek
Tulungan mbok aku, Mbok. Sarep. Iya, Mbok. Anakku siji nek anak siji gantelane ngati. Iya, ya, Mbok. Nek bener nek gak bener ya ora kian. Ya aja ngono mbok Riko karo aku. Aku anak Riko temen tega pati aja tega patine aja tega larane aja tega larane aja tega patine mbok. Oke. Anakku Sarep. Kon mlayu-mlayu tu bersapa nak. Berondo aku kok. Berondo. Enak. Iya. Kok rangkul kok merangsang, Mak? Saking kangenku mbok njaluk pangapura, aku dilekno mbok. Anakku Sarep. Iya mbok. Kon berlondo, Nak. Kate diapakno, Nak? Pateni mbok. Syukur. Syukur kakekmu kono. Anake syukur-syukurno. Kon kate dipateni karo londo, Nak. Kon anak siji gandelane ngati. Iya mbok, iya. Kono deli aku, Nak. Kono, Mbok. Ya deli aku. Aku njur-njur ya kaya aja dorek nang. Oke, Nak. Anakku Sarep, sing hati-hati yo, Nak. Nek kono jok dadu ta, Nak. Londone. Londone. Ya ampun niku. Londone. Londone iku kon gendeng. Lah apa kon buak-buak sinoman iku? Londone awakmu. Aku dhewe teman londo kaya kintel. Iki praktek. Orang praktek belajar ngono lho. Sing hati-hati ya, Le ya. Aja ngomong kana. Ya, Nak. Apa? Kon niku londo tah bakul dandang. Ala wong londo cek wong udunen. Wah, kata bisa gagah lho goblok. Londo cek kok gagah. Halo. Kliwat. Ngene ge ungkal. Kliwat Iki lho mie. lho kene lho lapang lonjok ngono iki. Kok elek temen atimu ting. Kok mbok elek atimu ting. Kok niku londo tak lara untu. Londo iki piye? Londo grogoh kaya lha ora rumah kok dadane londo. Ngomong londo ngono kok londo ngomong ya apa? Depangaken kula londo. Londo kok sabar. Piye ta iki? Lah londo iki teki londo. Londo kok sing apik. Lha ngono goblok. Ngomong londo ngono kok. Lah apa kon wong lanang kok ngomongno M iku lho. Lambene ra kena dicoba. Wis kok wedi dhewe Aku ya wedi ya. Di mana Sarip ini? Iki siapa kon jemunuk? Maju. Rep nduk kono ayan. Aduh kono. Niki abane setan. Niki sinten niki? Kamu bertakon saya. bertakon niku lho. Kamu bertanya saya, saya Londo Warwireng. DE siapa? Sampean iki sinten? Londo, saya Londo. Sampean Londo, madosi sinten dong? Saya Mat
Tosi Sarip. Nggih monggo dipun tepangaken mawon. Kamu siapa? Kula mboke Sarip. Oh, mboke Sarip. Kok niku apa lho, kok ketiban ngene kok mincang-mincang kaya Iki etok-etoke bedil semua apa tuh. Kamu mbok ini Sarip. Jenengan mriki niki napa badhe gendak kula? Kamu masih doyan. Kula niki masih sip. boleh kok celok tuh. Lama gak tenan ku kok. Saya mencari Sarip itu. Yugamu, Anakmu menenge etok-etok aku gak harus Sarip kuwi ngono ya etok-etok garo. Di mana? Aku seru jane Sarip ngono kuwi etok-etok garo. Sekarang Sarip di mana anakmu? Sarip boten mantuk 3 dinten iki, Ndara. Etok-etok garo ya. Kamu jangan goro. Sastu Sarip boten mantuk, Ndara 3 dinten iki. Oh, kalau begitu kamu biasa goro. Ini kurang ajar. Sastu Ndara, Sarip tomot samige, Ndara. Apa? Tomot samige. Samigel. Gedre. Ora lara. Ora lara kok tiba. Sastu Ndara. Suwe-suwe kok lara. Niku manut ta digepuki menengae goblok. Kepok pisan gak lara ping 3 aku ya males. Karmu. Iya londo kok diwanekni iku. Lah ya goblok mbok niku kon karepmu apa? Aku njaluk sing menangan. Oh, kon Saripe. Awakmu mboke. Mboke awakmu. Aku mbek Sarip. Lah Sarip Saripe iku. Pitanono aku. Pitanono tak goyang banyu panas kon. Rondone aku. Wongkoh. Lah apa kok sok? Anakku wani-wani mbak kowe. Lho, kok anakku wani kok dituturi. Rondone sapa? Aku. Lah ya ting londo kudu gede dukur. Wong iki gede-gedene mimise mbek kowe iki. Lah kok jeblek melengmu kapok kon kono ae. Ayo, Saripe metu. Arep. Sarep menglung. Loh. Masa Sarip mulung lho. Tambah oso. Heh. Loh. Iki piye iku kok? Sarep tambah oso. Jago poko, jago mateni wong, jago dadu. Loh. Cocok. Tong-tong kulon sarep ngobong omah. Tong-tong etan sarep ngobong damen. Ngobong omah. Tong-tong lor sarep bacok wong. Tong-tong kulon sarep blek kodok. Lha apa? Ya, Bang. Saenake cucukmu. Saenake cucukmu. Dina iki aku beber karo londo, sing apik aku moleh kondo karo mbokku, Mbok. Mbok, aku tulungono, Mbok. Mbok. Aku beber karo londo, Mbok. Yalah. Ora mas ketesuk ora garing-garing lho. Sampai ngentekno sampo sak bak lho. Lho, kok gak terik-terik rambutku. Mbok, Sapa bane iki? Mbok. Mbak-mbok ki sapa tak iles bongko kowe engko. Mbok, aku sing teko, Mbok. Sapa? Aku ya gamu. Serene? Sarep, Mbok. Lah kok nyeluk aku, Mbak? Aku anak beno, Mbok. Moh aku ora anak kowe. Kosong aku nggak mau nanya kowe kebacomu ngono. Lah iku biar anak sapa? Lah tuwek iku mbakku ku. Lho iki upamane goblok. Mbok, Lapor Rip. nek beno gak gelem ngakoni anak aku, ayo balekno duduh susuku. Kualik. Gendeng iku. Mbok, Lapor nak. dina iki
kurang ajar. Aku jangan dipatani, Mbok. Pateni, Mbok. Kanggo nyelametno kono, Nak. Coba. Wong tuwa iki tega alane ra tega patine. Aku delekno, Mbok. Heeh, aja kok ngecemes ae ta. Mlebu genuk, Nak. Mbok. Heeh. Aku mik, Mbok. Wis gak metu duduhe. Aku tak delek, Mbok. Heeh, aja ngomong-ngomong nduk sentong, Nak. Engko nek lontorane aja diomongin aku teko, Mbok. Ya, iki Nak. Aku tak delek, Mbok. Apa pe mampu pintel ngono, Nak. Ngono, Nak. Seneng. Ya, Mbok. Entong apa inian grianya dari nyaimu rumahnya Sarip. Sampeyan iki sinten, Ndara? Saya Belanda dari Nederland. Ke sini mau mencari itu Sarip karena itu Sarip telah merusak Gupermin. Londo iki guwaan be kok kaya isine salak. Nggih, kula niki mbone Sarip. Betul. Nggih. Akulah terus terang. Sarip di rumah atau tidak? Upami kula niki nek mboten duduhaken ngono. Oh, saya bunuh, saya pukul sampai mati. Tetapi kalau kamu mau menduduhkan nyaimu ngono ya. Memberitahu Sarip di rumah, oh, kamu akan saya rapi dan saya buatkan rumah yang bertingkat 16. Dadi nek kula niki mboten gelem duduh anak kula Sarip digepuki. Saya bunuh, saya gepuki. Aja banter-banter ababmu kok mambu tekek. Tapi nek kula duduhaken ajeng dirapi. Saya rapi. Ya lha wong anak yang merungsal timbang gak dibojo. Bah, tak tegakne anakku. Nggih anak kula tenoman niku lho anak kula Sarip lah niku lah. Sarip. Ayo ke sini. Apa, Mbokku kok lanangan ae? Maju lagi. Sarip sini. Kenapa, Dok? Kamu akan saya tangkap dan saya serahkan kepada itu orang-orang Gupermin. Dok, tetep aku mau, Dok. Tidak mau. Orang kira Tidak mau. Iki piye anu iki? Cepat. Tetep aku mau, Dok. Tetep aku mau, Dok. Dok. Ayo bongko ya iki. Ngrepoti. Kabeh kok diwaneni. Wes aku ndak kemenangan. Aku dadi londo. Aku boleh. Tak garap karo iki kok. Rumah, mbok ngrasani. Apa iki? Teng kon iki mbang wedok temen ngene bola-balik meteng kok kon. Oh alah rumah kau repot duwe anak setunggal satu siji. Setunggal ya satu ya siji kok padha kok rangkep. Setunggal satu sik gede kaya. Duwe anak sito gobloke gak karuan. Bel. Oh, pintere gak karuan. Tapi sayang bel dino iki ngrepoti wong tuwa. Sakjane wong dadi wong tuwa. Ayo. Sapa kowe? Ya, Sarip. Mbok, aku kudu bener-bener londo, Mbok, kaya dipateni londo. Dipateni londo. Ya apa, Mbok? Aja kuwatir nak jaman wis pedhe kok kaya ngene kok jek ana kate londo mlebu rene. Wong londo yo kok akeh, Mbok, mek situk lho, Mbok. Aku padang rasing kuning. Engko belehno pitik loro. Terus nglondone nek mrene digawe mangan ae. nek wis mangan. Nek wis mangan wareg, Mbok. awakmu njukuk linggis. Aku njukuk alu, londone dikepuk linggis bareng alu. Mbok. Tak jukuk linggis penuh alu, nek londone mangan alu digeyepuk ya. jur wong loro. Ayo, londone. Londone teko. Londo. Ayo londo. Ayo, Aku wis gak melo. lah apa kan udah kudu? Aku jangan dilenggis. Lah kan kudu apa? Aku nduk kene iki ben nonton. Gede nek ngrasani krungu. Galah aku gak melok krungu. Lho, sapa bali iki? Lho. Wah, Haji. Iku lah nangis. Lu anake kondeng kepaten. Oh, alah kepaten innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi masalah iki. Ora apa-apa, Teh.
Yo mlaku-mlaku. Yo gowo. Yo saiki kok mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Matake kok geblak. Kok sik kon kepaten anakmu ta? Kon kok gak kondo-kondo kancamu siji. Awakmu temenang lara apa? Ora katik lara. Kapan matine? Tajak nang warung. Ora ro persoalane kok melo dingin kaya. Wangi gak apa-apa deh. Tajak mlaku-mlaku. Yo nang warung. Lu mari kuwi. Sing mati ponakmu. Dudu, ala gak mentolok gak mentol. Bayi Senes. dilakane kok pendem kok karo kubur. Dikusi, pamane sapa? Tak dusane karo gak mentolok awakmu temen gak mentolok, gak mentolok. Kate apa? Ora ana sing mati yo. Mati ponakmu ta? Dudu. Anakmu bayi. Wah, senes. Apa? Tekek. Oh, gak selamat di kono temen gak selamat kono. Kok nangis to tembong ki sing tangi sapa? Tekek. Tekek ki mang. Heeh. Lo. Darah. Sana. Pala iki nangis iki gak iso tukul lho, Be. Kowe gak takut. Ya. Kowe gak takut. Ya. Sing mati sapa gak takut. Ya. Andene koplo. Oh, itu reget tenan. Mamula. Wong iki disai kancane iki yo ora apa ya. Oh, no. Iku ana penghormatan kok dulur kene. Oh. 2, 3, 4. Kepada yang Paling kok lho Pak Karjo. Kaya roh, bakul sate sing murah lho Pak Karjo. Kon kok ero. Tak waca dhisik. Tekok ngene sami geli. Buat pelawak Budi Wijaya. Mohon dilayani gening yaitu kembang kopi. Terus mentem wedokan bojo loro. Cak, aku duwe parikan titik wacakno ya. Oh, pantun. Ya. Kali anak Medion krasa enak gak gelem mudhun. Sede karo pantunku. Lah pantun apa? Iwak lele mlebu rong. Terus Ora ketok. lho. Kebiyen iso. Iya. Tolong Cak ya. Gendinge layanan lho. Napa sih? Teko Mas. Sopo iki? Mas saya. Karjo ta? Duduk. Lah aku ngenteni Pak Karjo jare mung ndi Dari oh pegawai PLN sepanjang jalan. Teko pegawai PLN. Terima kasih matur suwun. Bi, Neng Prima. ning prima kono siapno mendem wedokan iki lho. Ana permintaan mendem wedokan. Neng Prima siap. Eneng apa? Aku jaluk dikawinke. Mi dalam Karo arek Samalea. karo bocah pesek ae. Batu tripod.
timbang Idodole wetengku luwe luwih mbok ketang mangan ana ketan aku tukokno wong kok panganane tok ae timba aku wis gedhe ana prawan yang ditakokno dole-dole ketane abang ditampuri kelapa parutan dole-dole kunting rabine gampang paling penting duwe gawe aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebujuan kudu bisa golek tandang pangan ya yen nuruti menjemu apa bodo kemakani watu yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe pinter tenan golek duwe kanggo nikahan iso kale dongane wae uga wae matur suwun terima kasih nek ana kekurangane nyuwun pangapura sebab waktune wis bengi kathik tayupane buyare jam 11 lah iya kaya Mas Haryono ya apa ya Ramaedo ora liwat awak cuma ndongakno Mas Haryono duwe gawe mantu bengi iki muga-muga oleh ridane Allah taala diparing ngono rezeki sing kalan cilik barokah utawa diparing rezeki sing sah dening Allah taala uga kaparing ngono wilujeng slamet widini di dunia wal akhirah amin aja lali tugas arek meneh nang Desa Ngurit Kecamatan Nyimbang Kabupaten Lamongan lah tanggal 11 ana nggone Mojo Tengah menganti Gresik dadi bulan 6 itu 8 ki cak sampe gak nrimo terop bulan 9 karek 4 sing kosong alhamdulillah Budi Jaya tetap jaya untuk selama-lamanya ayo bareng-bareng nang dalan Mas Haryono nonton ludruk Budi Wijaya sing bengi lakone rame Lakon apa Cak Kondo? lakone pendekar Embah Fajar Ayo nonton.